aja malak, tandane lho, rejeki iki nek malak sudane cepet, Gusti ora paring meneh. Percaya karo aku. Nek rejeki kuwi ora malak, diratake karo tangga teparo, diratake karo sanak kadang, diratake karo sing wajibe nampa rejeki kuwi. Wo, arep ming entuk sithik ning ajeg. Entuk sithik ajeg tinimbane akeh ming sepisan. Pilih ndi? Pilih kabeh. Lho. Pilih sithik ning ajeg. Ah, nek sithik ajeg kudu tumindak kaya ngono kuwi. Apa-apa ki digawe sayuk rukun. Marsinamatan daya dinayan. Ngono lho. Ha ta? Ha iya. Piye rasamu? Duh. Ngopo e? Lek ndodok kena keprak. Terus piye nek menurut kowe? Nek pancen ngono wis kompak aku ya saiki melu. Lah ngono. Nek ora kompak ki bakal ya dadine ora apik. Nek kompak nyawiji tunggalan ki apa wae wis togong. Sing bagot sing abot bakal dadi enteng, sing angel mesti bakal dadi gampang. Lho, ya ta? Sithik akeh disyukuri. Aja malak. Oh iya. Ngono lho. Aja terus kowe entuk rejeki akeh terus ora mbrebel sithik-sithik. Oh, nek kaya ngono kuwi ora ndek kanca, ora ndek sedulur. Heeh ya, Tru. Ah iya, wiwit saiki kudu kaya ngono. Siap. Wis saiki aku arep padha karo kanca-kancane. Ya, ngono kuwi.